Para pamirsa, kemangi mujudaken setunggaling komoditi olah tetanen ingkang dados piyandelipun kadang tani. Namung kemawon anggenipun budidaya tanaman menika kedah katindakaken kanthi setiti amrih saged ngasilaken panen ingkang sae. Minangka setunggaling tanaman lalapan ing Wandidar, tanaman kemangi gadai pekenan ingkang sae. Boten maipun pilih kathah katang tani ingkang lajeng nindakaken budidaya tanaman kemangi menika. Sanadyan kapetang gampil dipun budidaya, ananging tanaman kemangi menika gampil katrak omolan sesakit. Pramila kadang tani kedah ajek nyemprot fungisida kanthi ajek saben tigang dinten sepisan. Kejawi menika ugi kedah migatosaken rabuk ingkang sae, mliginipun rabuk kangge tuwuh mekaring ron. Pangrimatan sanesipun kadosta nyirami sarto ngethok sekar kedah ajek dipun lampahi dening kadang tani saben pinten-pinten dinten sepindah gumantung kawontenan tanduran. Tanduran godhong ta Mas? Nggih. Urip-urip godhong. Dadi nek godhong iki kok kena jamur ya harga jualnya ya ora payu, murah. Terus kedah pripun petani, Pak? Nggih, ini ku antisipasi obat fungisida harus di rutin. Biasanya pendak berapa hari sekali nek jenengan, Pak? 3 hari sekali. Nek mboten nggih keneng jamur. Pengawasing kemangi watawis kawan doso tumugi Rp50.000 setunggal jinah. Kangge lahan budidaya ingkang wiyaripun ngancik gangsal 100 meter persegi menika saged ngasilaken watawis gangsal jinah saben panen. Menawi dipun rimat kanthi estu anggenipun panen menika saged katindakaken ngancik 8 wulan. Mekaten palapurnipun Chat Miko Hadi.